ingkang nandur marang lelabuhan. Yen sampeyan gedhe labuhmu mesti dirangkul didaku dadi anake Panengah Pandhawa. Yoni koning doyoni Nuwun sewu. Mboten kok nama kula menika mitambuh ning pancen dasaripun dereng meruh. Ndika niku sinten lan saking pundi, Gus? Kyai Badranaya ditepungake. Adoh saka pertapan Dejer Penyu. Aku majane Kanjeng Rama Arjuna. Nggih, yen sampeyan ngaku anak Janaka banjur mbokmu sapa? Ibuku Kanjeng Ibu Endang Prihastuti. Endang Prihastuti. Prihastuti. Mbahmu sinten? Kanjeng Hyang Resi Purnama Jati. Sampeyan nemoni kula pamriye napa? Manut kabar sing ndak tampa panjenenganmu kuwi panakawane para Pandhawa ingkang momong pepundhen Pandhawa klebu Rama Arjuna. Gandeng ripalungguhan iki aku wis dewasa. Aku kepengin sungkem marang Kanjeng Rama Arjuna. Ha nggih. Niku sedya sing sae, sedya sing becik dadi anak kepengin ngaup dumateng pepadanipun ingkang Rama ing sampun mukir jiwa raga sampeyan. Ning ripalungguhan samangke prayogi mangjujuk rumiyin dhateng negari Ngamarta. Ngamarta ripalungguhan samangke nembe ke taman pepeteng. Mongko adat sing wis anak-anak Pandhawa niku kudu bisa nuwun nandur marang lelabuhan. Yen sampeyan gedhe labuhmu mesti dirangkul didaku dadi anake Panengah Pandhawa. mergut ngembat watang ora basa mungsuh angkep jogjo antaran tau saya akti ana bocah bagus lemah berkah nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus yang itu gawe anggenku bondo yuda kowe iki sapa Gus muni dipun kepangaken kula wingi saking pertapan Dejer Penyu akmadhanipun Kanjeng Rama nami kula pun bambang sawangen sampeyan kula iki wara sekan garwane wong tuamu ora gampang dipilih wong kok
Wujude maling alu sing jenenge Pustaka Weni ingkang Indra Kalimangsa Bro. Lakon kuwi bisa ngrebut Kalimangsa Bro.